Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, tentrem rahayu. Kula Pendeta Harpin Karisma Santituta saking Kikaji Purwokerto. Dinten Setu 17 Januari 2026 mlebet Minggu Limrah. Kepareng maosaken renungan padintenan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Immanuel Adi Saputra kanthi irah-irahan nilar jagat lan nderek Gusti. Maosan kitab suci kapetik saking kitab Para Raja kang kapisan bab 19 ayat 12 ingkang mekaten suraosipun. Elisa banjur ninggal sapine lan mlayu nututi Nabi Elia kalawan matur, "Keparenga kula badhe ujung dhateng bapak saha ibu kula rumiyin." Mekaten sabdanipun Gusti. Nalikanipun Nabi Elia paring dawuh supados Elisa nderek panjenenganipun, nalika semanten Elisa nembe mluku kalawan lembu 12 rakit lan nglampahaken ingkang kaping 12 menika. Awit dawuhipun Nabi Elia menika, Elisa lajeng nilar mluku lembu lan sabinipun lan kepareng badhe pamit dhateng tiang sepuhipun. Tumindakipun Elisa ingkang mekaten nelakaken manahipun ingkang adreng nuhoni timbalanipun Gusti. Ugi anggenipun netepi gesang ingkang kebak ing raos urmat dumateng tiang sepuhipun. Sedaya katedahaken supados saged nindakaken timbalanipun Gusti kanthi sae lan binerkahan dening Gusti. Cariyos menika ngengetaken kita dhateng pilihanipun Hudson Taylor, satunggaling misionaris ingkang kawentar ingkang kautus ing tanah Tiongkok. Nalikanipun Hudson Taylor ngraosaken bilih piyambakipun dipuntimbali Gusti nindakaken peladosan, piyambakipun kedah nilar kawontenan ingkang tentrem ing Inggris, nilar brayatipun lan nilar gesangipun ingkang sampun mapan. Hudson Taylor mboten mangu-mangu nindakaken timbalanipun Gusti, awit piyambakipun pitados bilih Gusti badhe tansah nganti lan kebak ing kasetyan dhateng abdi pilihanipun. Sanadyan kasunyatanipun timbalan menika mboten gampil ngraosaken sakit, ngraosaken kekirangan, kepara malah kecalan tiang ingkang dipun tresnani. Ananging Hudson tetep kukuh nindakaken timbalanipun Gusti, martosaken kabar kabingahan ngantos kasagetaken ngedekaken China Inland Mission. Samenika kasebat UMF Internasional. Kados dene kula lan panjenengan ingkang tinimbalan dening Gusti, kita sampun nampi sih rahmat kawilujengan saking Gusti lumantar pakaryanipun Sang Kristus. Ananging panjenenganipun ugi ngersakaken supados kita saged martosaken Injil dhateng sedaya tiyang. Ingkang dados kawigatosan, kita kedah sumadyo nglampahi dawuh menika sae menapa boten wekdalipun. Awit saking sagan nindakaken timbalanipun Gusti menika ingkang badhe datengaken berkah dhateng sesami. Mekaten renungan padintenan ing dinten menika. Gusti amberkahi. Amin.